Woi, aku yang kau. Aku Roni Kurniawan, tapi diceluk yang kau. Julalis, subscribe channel di bawah ini. Loncengnya jangan lupa dibunyikan. Sama satu lagi, jangan lupa like dan komen. Sumuk panas-panas enake yo. Degan. Yo iya positif. Reti dhewe degane. Ayo kita gitu dipecah ngono lho. Yo iki lho, sabar to, kalem. Wis lak ngelak kok. Kancan iki yo ngelak. Panganan opo lho ngene iki? Pangono dipangan. Nah, ngatok-ngatok sampean. Yo lah bocah ayo. Terus. Iki bocah maksudnya apa? Gara-gara iki bocah. Oi, maksudmu apa? Kowe wong ndi lah, ha? Nantang banget kayaknya ngono. Delok sapa aku ning ngene, ha? Lah wis sapa nang kene? Aku ki penguasa kene lho, Mas. Penguasa jagung iki candi kowe iki. Eh, yo jawab. Wis nantang wis wis. Sing wis wis, aja. Ngene lho, Yang. Dewe iki malah yang piye meneh. Dewi iki kan pacar wis suwi, dadi kowe yo aja koyo ngono to. Debanter-banter. Ya aku trimo nek kanca gedhe ngono nek mau tapi maksud apa? Enak panas-panas karo kebejekan malah mbok tendang. Engko dhisik to delengan degan mau krowok banyune apa enek kok tak ontek. Lah kowe ngajak gelut apa piye? Ya ayo. Betul, woi woi. Wes. Lah terus maksudmu apa? Aku cek mandegan sama mbok tendang. Lah aku marah didoi, kayak mau iki degan virus. Ya terus ujung-ujungnya corona. Ya mati ngurak nek ujung-ujungnya ngono kuwi. Ya apa ora? Eh, ya, Mak. Terus ngene iki damai wae. Ya ayo. Udah degan iki lawane kan seger nek. Heeh. Tapi degan ndi? Burimu. Oh, iya. Nah, cocok. Ayo. Mana yang main menek? Aku. Wis iki penak. Penak. Yo. Mantap. Lah iki ngomong-ngomong jebane sing ndi iki? Yo dipilih, tapi hati-hati engko ndak jeglok lho kowe. Nyeglok kok. Nyeglok. Bongkor ae sing ngubur mambu pilih erat lho Yan. Ya omongnya kayak mau lho. Lah iya, Mak. Ah, apa sapa kuwi? Tikus. Ae. Apa ya? Ana tikus. Asli. Tenan. Heeh, tikus ini mau asli tikus. Lho gondrong. Lho gondrong apa, Mak? Tapi anake ketok iki gur sitok iki lho. Kita ya joinan tak apa lah. Yes. Awas, awas der. Lali. Woi, asu teraro, woi. Woi.